Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsirul Quran wa tafsirul Jalalain, insyaallah kita lanjutkan. Kita sudah berada di ayat ke-77 dari surah Thaha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad awhayna ila Musa an asri bi'ibadi, al-ayat. Ay wallahi, demi Allah, laqad awhayna, yakti teman wis paring wahyu sapa ingsun, ila Musa maring Nabi Musa, an asri tegese lungokno ning wektu dalu. Bi'ibadi kelawan hamba-hambaku, asri bihamzati qot'in kelawan hamzah qot'ok sangka asro yusri asri min asro, tapi ono qira'ah anisri, ora an asri tapi anisri, hamzah hamzah maksud dari saro. Tegese lunga sira Musa bi ibadi kelan ngajak hamba-hambaku iku Bani Israel untuk hijrah dari Mesir ke Syam karena Fir'aun semakin zalim. Wa bi hamzati waslin kelan hamzah wasal qira'ah Imam Nafi' nganggo hamzah wasol, wacanane anisri wa kasrin nuni lan diwaca kasrah nuni an, jadi anisri min saro sing lafal saro luhotani aibihi iku dan iku ingdom lafal asri mau luhotani untuk utawi ono dua bahasa aisir tegesi lungo sira Muhammad esir sira Musa bihim kelawan ngejak ibadi lailan enggel waktu dalu min ardi misra sanging bumi Mesir gua nak wis kamu tutup gisi ing segoro dikejar kamu ngantek tutup gisi ing segoro alat merahmu fadrib mongkon dadek no sapa sira asale mukul lahum kanggo ibadi mau dadek no bidurbi kelawan mukul bi'asoka kelawan tongkatmu tarikon ing dalan fil bahri ing dalam segoro yabasan ae yabisan hale kering dadi engko tongkate dipukul kene ngene apa laut merah itu terus walaupun biak ngantek rolas dalan kan ada 12 apa anak kabilah Bani Israel rolas rolas itu so dan melayu nyabrang jadi nigar laut itu rolas nigar rolas mau jadi kering terus banyune do metutuk ning sebelah-sebelah. Yo miris juga hanya wong banyu ning sebelah metutuk tapi orang glewer ning ngene dalan rolas mau. Jadi itu mukjizat sing luar biasa. Satu-satunya yang diberikan pada Nabi Musa. Famta salama kon nuruti sapa Musa ma ing barang umira diperintah sapa Musa bi iklan ma. Wa aibasalan gawe kering sapa Allah al ardo bumi ne pamaru mongko padha iso lewat sapa Bani Israel biha ing dalem al ard dadi ngantek kering iso dumaku ngantek 12 jalur
Laku ini sak durune dipukul ke kaya ngono kan waduh iki engko bakale doyak karo pasukane Firaun. Banu Israel sing dipimpin Nabi Musa kan akeh sing tuwa mlaku jalan kaki. Tuwa istilah itu mak. Nek dikejar nganggo kuda ya tetep bahaya to. Lah wis mepet. Dikon mukulke tongkate Nabi Musa ngono. Rolas jalur. Gua kinan kon lewati mo. Famaru mongko padha lewat ngono sapa Banu Israel biha ing dalam al-ardh mo. La takhafu hale ora wedi sapa sira Efe Musa garokan ing disusul Firaun. Gua kinan layu. Ayudrika dikasih jento nyusul ka ing sira sapa Firaun Firaun. Wala taksha lan ora wedi ing tenggelam. Banyune biak di sebelah-sebelah njur kaya gunung ngono. Gunung banyu. Kuwi namanya mukjizat. Gharban lan ora wedi ing tenggelam. Oh, bareng Firaun tutup pinggir segara. Sempat denger-denger teh iki. Iki di oh ya apa ora. Tapi nak doyak engko nak ujug-ujug tenggelam piye. Nak ora doyak wong jelas ana dalan. Nyatane Nabi Musa karo kaume selamat banyune ora ngebyuk. Akhirnya Firaun nglicik dene. Sing kon budal dhisik pasukane. Maksudnya, engko nak ngebyuk banyune tenggelam ben pasukane dhisik. Dene ora kekebyuk banyu banyu segara ora tenggelam. Fa'at ba'a mongko ngikuti hum ing Nabi Musa lan Bani Israil mau sapa Firaun Firaun bijunudihi kelawan pasukane Firaun wa huwa hal Firaun kumahu sertane junudi tapi sing kon dhisik pasukane pasukanku kok aman. Nanti tuk tengah dia melu-melu. Fahasya mongko nuri menenggelamkan ngelimputi hum ing Fir'aun lan junudi apa al-bahr ini. Fahasya menglimputi mongko nuri menenggelamkan apa al-bahr hum ing Fir'aun lan junudi minal yam misalnya ombak iskomok buyuk wes apa ma ombak ghasya kang wis nutupi apa ma hum ing Fir'aun lan junudi fa azraqa mongkon menenggelamkan apa bahar segoro mau hum ing Fir'aun lan junudi kenapa ngantek koyok ngono siksaan terhadap Fir'aun dan pasukannya wa adzalla iki masalah wis menyesatkan sapa Fir'aun kaumahu yang kaumah Fir'aun bidu'aihim kelawan ngajak oleh ngajak apa Fir'aun yang kaumahum ila ibadatihi maring nyembah Fir'aun wa mahadalan orang uduhake sopo Fir'aun yang dalam sing bener dal awqa'a balik nibaake sopo Fir'aun hum ing kaumahu mau kaum Fir'aun fil halaki intem kehancuran khilafah qawlihi halim bidani ucapane ucapane Fir'aun wa ma'udikum wa ma'ahdikum lan ora aweh pituduh sapa ingsun kum ing sira kabeh illa sabilar rasyad kecuali jalan sing bener ubohong ya Bani Israel hei Bani Israel qad anjayna teman wis nyelametake sampai ingsun kum ing sira kabeh min aduwikum sange musuhmu Fir'auna ya Fir'aun sak kaume pasukane maksudnya bighrat dihi kelawan menenggelamkan Fir'aun itu kenikmatan sing gede itu mukjizat sing gede belum pernah terjadi pada nabi-nabi sebelumnya wa wa'adna lan wis janji sapa ingsun kum ing sira kabeh janibat turil aimani ing arae
sebelah gunung Turisena al-Aiman akan sebelah kanan. Panukti mengkawes sapa ingsun Musa atau rota ing kitab Taurat lil amal krana kanggo ngamalke biha kan Taurat. Wis tak paringi Taurat sisan. Wis tak slametke. Wa nazzalna lan wis nurunake sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh an al-manna wa salwa. Ing jadi manisan alman manisan ana sing maknani madu sebetulnya bukan madu manisan sing manise kaya madu kuwi Gusti Allah sing ngatur kuwi manisan kuwi cukup saka ndhuwur godhong-godhongan jadi godhong-godhongan sak anane kaya godhong lumbu godhong apa nang kene ngono ta esuk kan ana apa ana embun. Ya wi embune iki rupa manisan. Legi jombe wis kaya kaya madu wae. Air madu rasane. Almana asline ngoten. Basal walan manuk salwa, manuk salwa iku jare mirip-mirip kaya sing telure di digo sate iki lepet disondrungi. Seperti telur puyuh, jare telur puyuh ataron jin. Wattoir sama samani tair samani ku mau jadi ku kaya paten gleber yang dure wong-wong Bani Israel jadi nyekel ku gampang anggar kamu mencolok sidik itu sintok wano sangnya akeh makhluk paten gleber iku ketika Nabi Musa dalam perjalanan setelah selamat dari apa mau tenggelam mau dari Laut Merah keluar dari Laut Merah perjalanan menuju Syam. Dalam perjalanan menuju Syam itu kena cobaan beliau dengan pasukannya. Jadi mubeng-mubeng balik meneh. Esok lunga mbaku roh-roh go bengi tangi esok balik meneh ning tempat semula. Lah kaya ngono kuwi ning Tih namanya. Lah waktu di Tih kuwi makanan minuman bingung. Terus nyuwun Nabi Musa nyuwun karo Gusti Allah dulalah manuk saanane diteko wong njipuk iku garek ngranggeh tok mencal sithik ngranggeh sing tuk manuk durung mau apa jenenge manisan sing sangka embun lho embune iku aneh ngembune iku ora trimo esuk biasane embun kan hanya esuk jam 09.00 wis ilang embune iki ngantek sore embun terus lho kuwi iso ditadai itu minuman, jadi minumannya seger banget rasanya manis, bisa ditambah manuk garek gampang rasa nganggu beranjang umau te almanu wasalwa iku ataranjin ataranjabin ataranjabin umau manisan songkok embun yang rasanya seperti madu manisnya Wattoirus samani lan manuk samani yang mau kaya apa? Manuk apa? Kaya puyuh. Bitakhfifil mimi halid waca takhfif mimi. Wal qasri lan maca qasar. Wal munada utai sing dipanggil ya Bani Israel mau iku man wong-wong wujida ditemoni sapa man minal yahud zamanan nabi ing zamane jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khutibu lan padha dingendikani ngono sapa man man wujida mau bima kelawan kenikmatan an'ama wis paring nikmat sapa Allah bi kelawan ma ala ajdadi ngatasi mbah-mbahmu maksudnya mbah-mbahmu bisa wong-wong Yahudi saiki iku tau tak kayaknya kenikmatan warna-warna zamanan Nabi Musa yang dalam zamannya Nabi Musa ya Nabi Musa lah kenapa zamannya Nabi Musa dibeber di zaman Rasul tauti atan krono kanggo dasar
Jadi qawlihi ta'ala maring pengedikane Allah ta'ala lahum maring Bani Israel, kulu min thayyibati ma razaqnakum, kulu padha mangano sira kabeh min thayyibati ma sing bagus-baguse rezeki razaqna wis paring sapa ingsun Allah kum ing kalian. Ail mun'amu tegese sing diparingi nikmat apa bihi al alaikum ing atase sira. Rezeki yang halal, yang enak, yang telah diberikan pada kalian itu makanlah. Tapi wala tabuhu lan ojo lacut sira kabeh bihi ing dalem marzaknaku. Bi antak puru gambe ento ngingkari sapa sira kabeh an nikmat ing nikmat bihi lan marzaknaku. Ojo mbok ingkari yo, syukuri. Bayahila moko dadi sebabe. Nah iki ana sing maca yahilla, ana sing maca yahulla. Bayahila moko dadi wajib alaikum ing atase sira kabeh apa wudhubi kemarahanku nak kowe ngantek engkar, kemarahanku akan sampai pada kalian. Bikasril ha'i halid waca kasrah ha'e yahilla ayyajibu wajib wabidom miha lan lawan domai ha ya. Asing waca domai itu Imam Kisai. Maca payahullah. Nah, termasuk asim sing payahillah. Nah, yahullah mongko ngenggoni atau temurun. Payahullah mongko dadi temurun alaikum ing atase sira kabeh nek payahullah apa godhobi kemaraniku. Kemaranku Allah. Lah iki padha wae wa may yahlul Al-Kisai wa may yahlil jumhur termasuk Imam Hafiz Asim. Wa may yahlil wa man kaisapane wong ku yahlil lamun wajib maling ngatese mampu wudu bi kemaranku bikasril lam hal diwaca kasrah lame jumhur wa dhommi hal diwaca dhommae lam yahlul sing mau karo sing yahlul apa jenenge padha karo sing dhuwur mau payahulla. Nengkena macamnya wa mayahlul iku Imam Kisai. Wa dhommiha lan diwaca dhommae lam faqad hawa moko temen bakar temurun sapa man aisak wato tuku setumido sapa man binari ning neraka. Wa inni lan sak temen ingsun iku la ghafarun geti iku zat sing akeh ngampurane liman kanggo wong-wong tabah gelem tobat sapa man minasyirki sang syirik. Wa amana lan gelem iman sapa man wa hadadukse gelem mengesakan sapa man Allah ing Gusti Allah wa amila lan gelem ngamal sapa man salihane amal baik. Yasduku hale tumibo apa amal soleh mau bil fardhi kelawan amal sing wajib gelem amal soleh baik yang wajib wa nafli lan sunnah summa tada nuri entuk pitutuh ngurus pemaman bistimrori kelawan terus menerus iman alama ing atase barang dukira disebut opoma ila mauti temu kemati iman istiqomah ing atase kesaenan. Nah iku mau bakal entuk pengapurane Gusti Allah. Wa ma a'jala. Wa ma utai apa iku a'jala gawe kesusu apa ma ka ing sira. Angko mika saeng kaummu. Lima ji imi adi akhdhi Taurat. Maring temekane tumibane wektu ngambil Taurat.
aku ngantek kirim uang 70 kon budal dhisik karena dijanjeni arep entuk kitab Taurat uang 70 sahabat pilihane Nabi Musa dikongkon ning Gunung Tur Sinai dhisik. Tapi dimutke Gusti Allah wong urung ana perintah kok wis kesusu kirim uang 70. Ya Musa, hei Musa. Nabi Musa matur, tolong jawab sapa Musa. Hum utai mereka tadi sekitar wong 70-an mau iku ulai. Mereka-mereka itu ala asari kang ing atase ngikuti ingsun. Wa ajil tu lan cepet-cepet sapa ingsun ilaika maring panjenengan ya Allah. Rabbi ayya Rabbi wahai Tuhanku litarjo supaya rido panjenengan ngetokno semangat no agak dijanjeni engko bakale arep turun ke Taurat sang semangat Nabi Musa bagian kirim wong kurang lebih 70 sahabat pilihanmu tapi urung ono perintah litarjo supaya rido panjenengan ya Allah niku tujuan kula kula golek ridone jenengan anu sing ingsun aizia datan tegese tambahan ala ridho kae ing atas ridho panjenengan taqabbal jawabi lan ing dalem sadurunge jawab atawis nekake sapa Musa bil iktidari kelawan jaluk maaf bihasa bidzonihi kan memperhitungkan dugaane Musa wae wa takhallu fil maznun lan kairine sing diduga mo lama kola semangsa ni ngendikan sapa Allah Ta'ala wa inna mengosak temen ingsun Allah iku kodbatan na temen wis nguji sapa ingsun Allah kau maka ingkomu mimbak dika sange sa'wuse siro aibak dafiro pika dikese sa'wuse anggonmu misai lahum maring waumit lalu maring kau maka tadi nalika Nabi Musa akhirnya pun berangkat wonten Gunung Tur Sinai untuk mendapatkan wahyu Taurat mau selama 40 hari 40 malam ada orang yang namanya sama dengan Nabi Musa namanya Musa juga tapi terkenal dengan Musa As-Samiri Musa As-Samiri wa adalla lan telah menyesatkan hum engkau maka sapa As-Samiri Samiri Musa Samiri fa abadu mongko padha nyembah sapa kaum muka al-ijla ing pedet jadi wong-wong iku sejak dahulu kepingin punya Tuhan yang bisa diraba bisa diindra sejak dulu kepengennya begitu ya, padahal Gusti Allah itu laisa kamislihi syai karena iso di indra di demek dan sebagainya aku tidak berupa person ya, berupa jasad adur podo karo makhluk Gusti Allah nah, tapi Musa As-Samiri tahu keinginan orang itu masih ada keinginan untuk itu meskipun sudah mengikuti Nabi Musa, wis ngrungokno pengajiane, tapi mudah digelewarke, imane mudah digelewarke dengan diiming-imingi apa jenenge pedet emas. Jadi satu ketika Musa As-Samiri itu, Musa As-Samiri itu asale anake wong mbah karena berzina bagaimana, terus isin anake lahir dibuang ketika dibuang malaikat Jibril lewat meroh mau ana bocah cilik nangis terus dipupu karo malaikat Jibril diputu malaikat Jibril lah malaikat Jibril itu sering dilihat oleh Musa As-Samiri jadi dia bisa melihat malaikat Jibril ketika naik kuda gitu dia melihat angger delamaan kuda nih apa Jibril mau
ngelewati sekut-sekutan sing garing, blek sikile kena ngene. Langsung semi. Dadi ijo royo-royo. Ya. Dadi seger. Oh, iki nak ngono iso punya kekuatan ini. Wong asan mriki duwe pikiran, iki lempunge dijipuk sing bekas jelamaane kudane Jibril iki engko aku gawe permainan betul sekali ini. Terus akhirnya nalika Nabi Musa wis berangkat ke Turi Sinai selama 40 hari 40 malam. Kamu kepengin ndak tak gawe no pangeran sing ketok teko welo-welo. Bicarane, ayo kumpulno mas-masanmu. Mas-masane sakono perhiasan-perhiasan dikumpulke kabeh, dimplek-mplek. Dibentuk koyo pedhet. Nah, terus disumpeli nganggo lemah sing bekas idakane kudane Jibril. Kuwi mas-masanmu iso bengir kan. Kaya iso gerak, iso bengir kaya urip ngono. Nah, iki kira pangeranmu ki. Ketok to ora ora sing sing ora ketok iki sing cetok iki. Udlalah ngono iki do katut. Mayoritas do katut. Nengone Musa Asamiri do nyembah pedet. Lagi ditinggal 40 dino do nyembah pedet. Bareng Nabi Musa wis rampung 40 dino, 40 bengi entuk. Entuk Taurah mau ya paraja'a. Monggo mri bali sapa Musa ila qaumihi maring qaumi Musa. Bareng krungu kok orang nyembah Gusti Allah nek. Musa alam jite cara kene nek. Kok kosong mah krungu berita do nyembah pedet mas mau ila qaumi marang qaumi Musa rubbana halim marah bisa min jihadihin sayang arae qaum qaumi qaumi himo asifan hal sedih banget kaya mosproh lek ku mulang ya ono ya ini kok trimo di pedet kaya iso urip ngono wae kok wis dadi bubar kabeh nyembah pedet. Aisyah didal khusni tekesi banget sedihe. Pola ngendikan sapa Nabi Musa, ya qaumi, he kaumku, buang ya takale. Alam ya aid apa to durung janjeni kum ing sira kabeh sapa rubuhku. Wa'dan hasana ing janji kang bagus. Ai sidqan tekesi bener. Annahu saat temene robbukum iku yukti bakal aweh sapa robbukum kum ing kalian atau rata ing kitab Taurat. Lho iki kan wis dijanjeni to. Aku lunga iki ya krana nepati janji untuk diberikan kitab Taurat. Kok malah kumure dirasa ora kok malah do kurang ajar. Piye to? Apa tola? Apa to mongko suwe banget to? Alaikum mengatasi sira kabeh apa al ahdu mangsane ai muddatu mufaraqati mangsane anggone misahi insun iya ku mengkalian apa suwe to lumoku 40 tahun lho piye 40 dino kok iman meluncur malah nyembah pedet ngamuk saestu am aratum apa to ngarepke sira kabeh ayahila ingin to nekani atau ayah dibutuh kese wajib alaikum mengatasi sira kabeh apa ghadubun kemarahan mir rabbikum sang pangeran ira bi ibadah dikum sedap anggonmu nyembah al ijla ing pedet wa akhlaftum mongko nulayani sira kabeh mau idi ing perjanjianku wa taraktum lan ninggal sapa sira kabeh al maji ang nekani tak di sause se kan mestine aku tekoki kamu do kumpul nang letakan sampun hasil Nabi Musa orang ngono malah do ngurduk pedet Nabi Musa rawuh dijarno ae palu padun jawab sapa kaum Musa ma akhlafna mboten nulayani sapa kami
mau idaka ing waktu perjanjian panjenengan bimal kina kelawan kemampuan kami bimal kina iu kemampuan ibu kutina musal asal mimi halid diwoto telu mimi diwoto telu kubie bimal kina bimul kina bimil kina mimi musalah jenenge mimi diwoto telu musal asal mimi bimal kina bimul kina bimil kina nak bimal kina niku kira'e Imam Asim itu masuk hafes tapi gini gini kalau Imam Nafi bimal kina nak bimul kina niku kira'e bimul kina mimin tuma Imam Hamzah Imam Khola Imam Al-Kisai nak bimil kina urok lainnya urok selain Nafi, Asim, Hamzah Khalaf Al-Kisai ayat buku teradini atau kesekekelawan kemampuan kami aw amrin atau perkara kami walakinna tetapi ini setuhunya kami saat-saatnya kami iku humilna di bebani sama kami humilna bifathil ha'i hal diwaca fathah ha'e mukhaffafan hal diwaca takhfif walakinna hamalna ngoten sing kira sing kedua wa bidhammiha lan diwaca dhammah ha'e wa kasril mimi lan diwaca kasrah mime wa kasril mimi lan diwaca kasrah mime musyaddadan hal diwaca tasydid humilna sing bifat hil ha'i mukhafafan hamalna walakinna hamalna iku kira'ai Abu Amrin Hamzah lan Al-Kisai kholaf Abu Amrin Hamzah Al-Kisai kholafku hamalna nak humilna selain empat itu termasuk Asim humilna auzaran ing piro-piro beban ay askolan piro-piro beban min zinatil qawmi sang perhiasane kaum ay huliyi qawmi tegesi perhiasane kaum qawmi Fir'aun ista'aro kang wis nyileh ha ing huliyi qawmi ha ing huliyi maumin hum sangin qawmi Fir'aun sapa Banu Israel Banu Israel bi'illati ursin kelawan alasan temanten fabaqiyat mengko isih tetep apa zina indal mono sandingi Bani Israel ngeten lho mereka mencari pembenaran asal-asal ngeten kita niki sempat nyileh sebelum kita berangkat niki wow karena cepet-cepetan berangkatnya perintahin dengan mendadak itu kita tidak sempat mengembalikan pinjaman-pinjaman jadi Bani Israel nalika mantan-mantan udah nyileh perhiasan zaman disik kan nonton tentang mengenak mantai mantu nah itu ben kita mantannya perhiasannya komplit terus nyewa perhiasan atau nyewa baru nyewa urung sempat balik ke wis ada perintah untuk melarikan diri dari Mesir untuk melarikan diri ke Syam itu tadi karena bahaya mendadak lah perhiasan-perhiasan itu isih ada di kami maka faqadna mongkon tuli melempar sepingsun haim zinatil qaum mau ayo toh nanti kesemlempar sopeng sunha yang zina binari yang dalam geni untuk diobong terus dijadikan apa dibentuk apa mau
pedet ngaten bi amri samiri kelan perintahe Musa samiri padahal lika mengko halika idin alqaina ay kama alqaina alqa nibake sapa samiri ma ing perhiasan mahu serta samiri min khuriyihim saking perhiasane Bani Israel sing disewa sangka orang-orang Kipti. Lah barang kok dibentuk wa minatu robilan dipasangi lempung alali akhoda kang wis dipuk sapa Samiri Musa Samiri hu ing turab min asari hafiri parosi Jibrila sangi bekase ikune apa kaki-kaki apa kaki kudane kaki kudane Jibril alal wajil adik ngatasi toro sing bakal teko wa akhraja mongkon ngetokake sapa Samiri lahum kanggo Bani Israel kaum Musa mau injlat ing pedet sapa tegese membentuk sapa Samiri hu ing ijlan minal khuliyi sanging perhiasan mau jasadan halirupa jasad lahman wadaman halirupa daging dan darah lahu jadi koyok jadi pedet seistu barang ditambahi karo apa lempung sing bekas kracae kracak sing udane Jibril mau Pak Malu mongko padha ngucap yo doane lahu kuar nggih lahu kang iku kuduwe ijlan kuarum ta swara brenginge sautun ya swara yas ismau kang bisa dirungu apa sa ing kala ta hale dadi ngono apa ijlan mo kadhalika hale kajen lahu kuar bisa babit turabi kan sebab lemahmu alali asaruhu kang utawi dampake aturatmu iku alhayatu kehidupan fima ing dalam barang yugo di selahake ngono ku aturat bihing dan ma bahwa do alam selahake ngono sapa asamiri hu ing turat ba'da sawghihi itu sause oleh nyetak asamiri fifamihi ing dalam mulute ijlan faqalu mongko ngucap manusa pesamiri wa asba'un hadza ilahukum uta iki pedetimu iku ilahukum iki pangeran iki sing ketok sing sebut demek wa ilahu Musa lan pangeran Musa yo iki parasia panasia mongko lali ngono sapa Musa nglalekake sapa Musa rebau pengerane Musa gunane nang kene persis peristiwa iki wa zahaba lan budal sapa Musa ya tubuh hale mencari sapa Musa hu ing asamiri kala ngendikan sapa Allah taala afala yarauna apa to mengko ora padha ningali sapa kaum Nabi Musa kaum mau an ing sedune kelakuan ai annahu mukhaffafatun minasatila diringanke sangka anna asale annahu wasmuha uta isime an iku mahdhufun dibuang ai annahu saing sak temne kelakuan iku layar jo ora iso jawabi apa al ijlu pedet ilahi marang Bani Israel Paulan ing ucapan Aila ya rudu tukrisa raison jawab bi apa al ijl lahum kanggo Bani Israel jawaban ing jawaban wong pedet kaya ngono iso ngono to mbok takoni ya raison jawab kok mbok sembah iki piye wah ya mrikula ora memiliki apa al ijl lahum kanggo Bani Israel dhoron ing bahaya orang memiliki bahaya maksudnya orang iso nolak bahaya kok disembah wala nafan ran ora iso narik kemanfaatan aida pa utuse nolak doron wala nafan lan ora aweh manfaat
fakaifa mako hale kepriye koyo ngono kok yutakhulu didadekake apa al-injil ilahan ing pangeran kuwi piye karepe walaqad qala lan yakti temen wis ngendikan lahum maring kaum mau sapa harumu harum Nabi Harun kan masih ada di situ sing budal ning ngene turu enak namung nabimu Musa mengko blu saing sadurunge kondure Nabi Musa Nabi Harun wis ngelekke qabla ayarji atuh kese sadurunge yen to bali sama Musa Nabi Musa ya qaumi he kongku innama futintum aku sini di fitnah dicoba supaya sira kabeh bihan ijel kamu lagi kena ujian apa jenenge anak-anak sapi saka masuk kok wis grewel imanmu wa inna rabbakum lan satune pangeranmu iku yo ar-rahman wa Allah sing mau welas asih mura ayo tetep ikut aku wae nyembah ning Gusti Allah fattabi omong kok padha ngikutana sira kabeh ini ingsun di ibadati lum nyembah ar-rahman wa atiu lan padha taat sira kabeh amri ing perintahku via dalam ibadah kalu padha jawab iso bani Israil sakatung kesengsem karo pedet emasmu lan nabroha ora bakal lebar-lebar sapa ingsun aila lan nazala ora bakal lebar-lebar sapa kami alaihi ngatasi al-ijil iku akifin padha netepi ibadah netepi nyembah ijil mau pedet emasmu ala ibadah di ngatasi nyembah ijil mukimin iku padha netepi hatta yarji'a sing kembali ilaina maring kita sapa Musa Nabi Musa lan apa Nabi Harun iku apa ora duwe perbawan nah itulah kelebihan masing-masing orang itu punya kelebihan masing-masing Nabi Musa perbawane luar biasa wong disetak Nabi Musa mbok gledak wong dilakek di apa jenenge dipisah mati kabari Nabi Musa nak nesu rambut iku koyo paku ngampung mong sepisan mati orang tidak dipalik ini pindu itu Nabi Musa jadi wong anu suasananya kalau Nabi Musa orang wani nyembrono Nabi Harun wongnya halusan nak pidato pinter nak gelut orang kayak Nabi Musa gelut Nabi Musa itu berdiri apa lah kayak terus niku